Halo, assalamualaikum. Selamat sore, bolo-bolo, dulur-dulur SKC. Selamat sore. Iki arep golek kayu bakar aku, nggih adang. Nggih godhog sego, kawan. Yo, ikuti terus kene. Golek kayu kawan iki. Hati lo yang. Heeh. Ini springnya tuh kene. Ini mantap kali. Ini perjokan iki. Pring. Ini kok kayu pring. Golek kayu nanti, Mas. Kok Pak Nyamun lho. Nggone ladange sapa? Pak Siswa jarene enak. Enak tapi di gugur gone. Ada. Bu, teko Pak Nyamun sik. Jadi gini. Wah, gini kasih ayu pring ae no. Mungkin ya. Ya. Pak Nyamun. Halo. Kayu tuh kayak di kayu tuh kayak gini. Kayu. Kayu. Nggih. Kayu bokok, bong. Teman jelek. Di. Anak kan ya? Anak kono. Anak ya? Neneng. Enak ya? Sudah, ngalon. Lunyu dah. Sampai teko ya, Pak. Di awan, Awan. siji ya. Nek kono pirang dino ya? Dino Rebo, Kemis, Cuma Jumat mantuk. Oh, alah. Sampeyan bulan dulu kono lho. Nggih. Hanya garis spring ya. Nggih. Sampeyan napa? Nggih, jaruk kandang wedhus. Oh, nggih. Golek kayu, golek kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum, golek kayu, Mbah. Golek kayu. Golek kayu. Wah. Lah munggah kok ngampak yo yang ya. Mbah. Kayu nukes ini tapi kuat ora iku, Bang. Golek kayu, golek kayu. Ora kuat aku, Mas. Heh, Ora kuat gak aku. kuat. Ya balik medun no. Balik medun deh. Gak kuat bojoku, bolo. Iki. Ya maklum bolo, keadaane iki ya anu, Ning arep keadaan iki lagi bobot. Jadi enggak kuat. gak kuat, kita istirahat aja. Diistirahatkan dulu aja. Kita cari di bawah aja ya kayu ya. Cari kayu pring di bawah. Cari kayu pring ya. Enggak, kuwi garing-garing. Di Ih, pring ya. Heeh. Jadi ntar kamu garing-garing teman. iki sing garing kae ndek inyer. Oke ya. Heeh. Ya ini. Iya. Penting kena nggih cedhek geni ya wis. Iya. Mending ya nih. Heeh. Emang lagi gomu. Tolong. Gomu dhewe ae ya. Iya. Mencari kayu. Garing-garing tok no. Sumuk hawane ya. Sumuk pol. Tapi kok gak enak bunge ya. Oh enak ding kuwi. Bung apa iki? Iki pring apus tapi ini. Oh, gak enak. Enak pring apus. Enak pring duo. Tapi duo enak.
sing ngapus. Nyamuke akeh, Mas. Eh? Nyamuke akeh. Mosok. Heeh. Hawane udah agus meneh. Rumuk. Udan kita itu. Mbah, lek arep udan ae. Tak arep udan iki. Kayak garing-garing nang dhuwur wijane. Mana? Mana? Di atas. Iki kayu tok yang iki. Kayak wong kuwi paling gak. Ora iki ganggu iki yang iki. Kayu iki. Ketoki to. Ana iki yang iki. Musim udan nek golek kayu ya abot-abot no, teles soalnya. Macam. Kuwi ya ngadeg pring, Mas. Mana? Kuwi karek nyeret wi. Kuwi gandel wi. Ya lu kayu iki to. Lha kuwi ya garing ya kayu. Gapok no wi. Kapur pring. Kuwi. Abot pisan. Abot. Kuwi cilik wi, ra kok rasisan. Gapok ra wi. Wis kuwi abot engko. Heeh. Tali sik no. Apa taline? Mana? Taline apa? Marang nggawa tali ya. Gua tak coba tali Pak Yaman lho. Ndi? Iki tali. Tali apa? Iki tali tadi. Neng kayu nang dhuwur kono, Mas. Mas pun pengen ku pring. Dia urut-urut kan. Dia urut-urut itu mending kok. Ya. Abot. Munggah kian. Lah iki tali lho, Mas. Nang kene, Mas. Nggih, Pak. Nggih. Durane wae. Durane wite cilik tapi wae ada buahnya. Wite sak merang kowe grembyang ya kuwi. Gak iso. Durian lah iya to. Lah wite cilik kowe. Wite sak merang kowe grembyang. Kuwi namanya durian kecil. Oh iki tetales anu. Apa? Tales apa? Alah lah, gampang mawon, Pak. Nyapa to, Pak, ambek aku iki wis to. Gampang mawon. Gampang mawon. Pokoke niku wayah-wayah, Pak, pokoke. Aku iki wis to. Gede-gede. Alah lah. Kayak Sopo to, Pak? Kayak wong adoh ae piye neh. Kayak wong adoh ae. Kok santai ae, Pak, pokoke. Kuwi to sak entene pokoke manut tok kula niki. Nggih, alah padha ae Pak niki nganggur malah rong sasi. Rong sasi utuh nganggur. Nah nggih. Nggih sabar ya Pak, kowe Pak, penting awake seger waras. Nggih. penting awake seger Iya, waras. penting awake padha seger waras, sehat selalu, lancar rezekine. Penting untuk hari ini yang penting padha seger waras. Kuwi wis sih. Wis. Tali sik. Tak talan sik. Abot enggak? Abot. Anteng iki. Taleni. Iya. Nggih, Pak. Yang trahya piye terkadane alame iki rendeng. Nyambut gawe nggih angel niki, wis. Lah nggih. Iki mana golek pring Pak, Pak iki. Pring kan nggih urup-urup niki. Nggih urup-urup mending pringe.
golek kayu bolo iki lho kayu pring lho. Mergo adane iki rendeng. Iki kudune kayune ngene iki pring ae. Dadi ben kena diki hurup-hurup. Iki kowe wis kena diki hurup-hurup mending kan. Enteng apa lagi? Enteng ya. Enteng ta. Nek glugute. Iya. Munggah ning dhuwur kono adoh ya. Munggah ning dhuwur kono bakno adoh. Aduh. Munggah bakno. Iki kudune iki nggo kanca lanang kudune. Wong wedok ya gak kuat munggah. Heeh. Kudune wong lanang. Setar nang. Wes, iya. Arite. Mari deh. Yo mulai bola yo, mulai. Sentok kayune iki. Iya, enteng. Endeng. Duh, kok banyu tok. Kuwi pucuke sing metu banyune. Nyambut, Go. Nggih, sampean mboten sami kendel. Nggih. Nggih. Kok pring iki. Lah arep munggah yo. Bojone mboten kiat. Nggih. Mana panas kan ya? Heeh. Arep hujan gitu ya. Kayoke Dan ben udan. Supaya udan. hujan Heeh. terus ini. Jadi ini hujan terus ya, Nok. Ngelesi lemah. Iki ngene lho, Bolo. Nanti kampung iki golekane kayu lho. Golekane kayu bolo. Golek kayu. Ge urep-urep. Nggih. Godhog beras. Berase ben iso kemebul. Pawone ben iso kebul. Ben iso kebul kalau pawon. Loh, longsor ki sik ijek anu lho. Apa nih? Mas, nyabutin apa? Ano? Alam ta. Longsor kaya. Heeh. Tati juga. Iya. Dah. Kok dalan ndi wi? Kene. Oke. Matur suwun bolo. Wis bola ya, matur suwun. Terima kasih Sudah mengikuti. kegiatan sehari-hari. Sementing bodo segera waras. Sementing bodo sukses selalu. Selalu di depan dulur-dulur SKC. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Passwordnya? Passwordnya panggah toh, passwordnya ihi trit. Trit.